ingkang pikantuk sampun kula aturi jumeneng. Nggih promosi Pak Sukaji saking Gualawa Watu Lima. Para
kuwalawa usahane toko wis matani pupuke randape mutiara uga ana ingkang ngarsakake saged dilayani mugi lestari ya Pak Sukaji tetap jaya bawalengku aja nganti sembrono ning luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo neng omah ngenteni nggonku nunggu ngenteni bali tak rewangi urun nuthuk patu kowe mulih malah nglarani ati ora gowo dhewe malah gowo anake sapa tun iki anake sapa aku isin yen disawang aku ra bisa nampa ora kelingan janjimu semono omah gedhe iki wis piye aku ora neteske nyawangan saya gedhe ragatiku boleh lunga bayi apa isih ana Mas Parni apa wis katindhe Mas Parni dukung apa isih kasimpan monggo baju merah Mas keguritane tresno apa isih ana ngerontening tembang sulaman katresna apa isih kasimpen keguritan tembang lelagoning asmara aku lan kowe nate bareng tresnat sukma madar sumpah sing tupat semo apa isih ana tembang sulaman katresna apa isih kok simpen keguritan tembang lelagoning asmara wancine mongso ketiga mabur-mabur minggah gegono sinamun ing samirana warna seta mangke kapono kembang randu arang karo durung mudhun yen rong dadi kapok atiku tansaya mergo suwe ra tau kepedho kembang randu wulan sura yen tresnaku tansaya kembaka
sapar yen kandamu arum pindho sekar kaboku enggal kuduna tak enteni ning lawang asmara Oi. kembang randu saumpama nandang pronto kete